Klerek samping kidule. Waduh. Kirek sinden kok aurane angker. Heh. Apa yo iki sing jenenge danyange? Lho to. Mari yo ora tek ketok. Kok samping ketok yo sip ngono. Jajal kaya ngopo. Wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Waduh, iya to. Suarane jan. Nggih nika pengegonge nika gawan kula. Wong ngoten. Oh. Jan, ngono itu bayaran piro nek nggawa gawan barang ngono lho. Lho. Mboten bayaran, Mas. Mboten bayaran. Jelas wong tersanggar kok. Lah nggih. Lho, malah niki nek sambatan malah mangkat kabeh kanca-kanca niki. Ngoten niku nggih. Heeh, soalnya kula seneni, Mas. Lah nggih, Beh. Kula nggih bingung bala. Oh iki sambatan nek sing mangkat akeh men. Heeh, sampean ben coto kan. Engko terus nak ngedum piye? Enek sing didum apa ora ngono ya karek. Enek jelas e renek. Ketoke yo ora enek. Ora enek. Dadi sesuk ya jodoh ngarep-ngarep ya. Nah, ora usah pamit langsung mulih ae. Nah, betul. Oh, wi dirungokne kuwi. Aduh. Nggih. Paring asma sinten, Mbak? Nggih, nderek tepang Gladiwano nggih. Kula Deni Denko nggih. Waduh. Saking Guyangan nggih. Alah, malah padha guyangan. Nggih tunggale niki mau Mas, kula mbok-mbokane. Oh, mbok-mbokane. Nggih. Namine sinten wau asmane? Deni Denko. Mbak Deni Denko. Nggih. Mbak Deni Denko. Denko iki ora ya susu. Susu Mas. Lah Terus susu mboten? Mboten. Kok langsung mboten ngono to Mas? Jajalan sik sakti ngono lho. Moh. Kok lha napa? Yo engko wae mosok ning kene. Heeh. Niku Denko niku kula marga jualan susu Mas. Susu. Susu gondal gandul. Lho. Tenanan kok iya, Mbak? Nggih, susu saset niku lho Mas disampirne kan dadi gondal gandul. Nggih, tak kira nek anu iya gak heeh ya. Kula niku sambene selain sinden nggih jual beli Mas. Jual beli napa? Nggo napa-napa tak dol Mas. Oh iya susu niku mau ya. Nggih susu, kadang nggih korden, meja, bupet, lemari, TV, klambi. Beh, lha iki sinden po. Piring. Sinden po maklar. Nggih napa-napa sing enten teng omah tak dol Mas. Jan. Lah nggih, mriki mau kali sinten niki, Bang? Niki mau, kula mriki. Lho ki ambak no Mas. Ya mbak lama ki mantuke kali sinten. Ya jelas no ya minta diantar yoga-yoga niku lho Mas. Oh, ya. Aku nek ngerti yoga nom-nom ngene iki terus anu ngantuk aku Mas. Aduh. Pokoknya keremenanku ya gur siji tok Mas. Sinten? Sing beduk. Oh, sing beduk. Iya. Wah, lah niku asli gawan niku. Nggih. Nggih to. Pembeduk Mas STW. Nyomo niku. Nggih, walah. Nomor 1 idolane ibu-ibu sinden. Nggih, kula nggih sangat mengidolakan untuk Mas Nyomo. Lah nggih. Jan niku. Orang ngombe panggah kelenger. Sampeyan mau ngerti mau. Napa? Kan niki kan dadak to. Nggih. Mengke dalu seragame beto kopiah, ngono to. Nggih. Niku barisa niku sik aku tak mulih sik ngono. Lho napa? Njipuk kopiah. Lek nyomo kuwi lho. Walah, tuku kopiah iki dadakane. Dadak tuku Mas. Dadak tuku. Oh ya Allah. Wah, ngono terus Luar tuku ngono biasa. iku terus. Dase kegeden. Heeh. Ora kopi ae sing kegeden. Dase sing kegeden. Nah, ya ngertak silei ngono. Nah, ya ngerti ya diganti kacang ijo ndase mau. Nggih, matur nuwun. Sami-sami lho Mas, gak diparingi apa-apa kok matur nuwun e. Ya engko matur nuwun iki saiki kan engko diparingi jare. Diparingi tetembangan ya Mas. Nggih, lah ngono lho. Inji, sampun, terima kasih. Incis, alah. Nah niki iki sinden apa ya, Mbak? Sing kono dhewe iki lho. Nek wedok kan sindenan waranggono, iya to? Waranggono. Oh. Niki terus waranggini. Halo, Mbak. Mbak wombas ki berarti ya. Lah piye Mbak ya ora, Mas ya ora. Mbas. Wilujeng dalu. Inggih. Aduh. Kayak karo mleyot ngene. Karo menceng sithik ngono lho, Pak. Nggih, pareng asma sinten, Mas? Nggih.
Kula Sanjayan Tok Wiranto. Sanjayan Tok Wiranto lah. Jenengmu kok ya apik men to, Mas. Heeh. Pidalem saking pundi? Saking Pelem Sonopate. Pelem Sonopate. Nggih niki wae kula nggih sesuai kontrak lho saking panjenenganipun. Pripun? Saking Pak Lurah Panjak saking Sonopate niku kula gawean dalu niki wau. Oh, gawan. Pokoke kontrake kula kan timpuh ngaten terus badhe ditambahi ngoten. Oh, nggih. Mengke njaluke berarti kalih Pak Lurahe nggih. Oh, nggih. Pun tanggung jawab ngriku Oh, mengke nggih. tapi nek umpami jenengan mboten anu umpane kok ya walah piye ngono lho. Lah aku ki yo ngopo lho sing ngontraki kono kok Lurahe Panjak kok. Lah kula nggih nempil kamukten lho dalu niki iki. Lah, nempel kamukten bahasane jan. Nggih, Mas Sanjaya nggih. Nggih. Kaya enek sekakele. Kadang ya suara lanang terus iso suara wedok. Ah, ya. Bengi iki awake dhewe ora dhewe ya, Nduk. Iya. Lah piye? Ana bintang tamune. Bintang tamu ya. Bintang tamune Mas Victor Undrup. Wah. Kalian Dik Legit, yuk Mas Victor sudah ready? Jebul kae. Monggo pinarak mriki Mas Victor. Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi yen pinuju gagat lati esame amarati impen yen pinuju gagat lati esame amarati wis mari kangen muga-muga tansah tekan atiku dadi tentram amulan netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem yas Wilujeng dalu Mas Victor Undrup. Walah, endi wong endi wong? Iki. Oke. Heeh, ora ketok Mas. Ora ketok meh glundung bareng arep. Apa anak wayangan ora nek. Yo. Iya. Ora nek onjone wis redagelane tugel bareng kaya ngrekasake kaya. Wilujeng dalu Mas Nggih, Akbar. wilujeng dalu Mas Undrup. Nggih, wis luar biasa kan. Napane sing luar biasa? Penontonnya no kaya Oke. pagelarannya. Heeh. Wah dangu dereke jenengan. Dangu. Dangu. Mosok. Mboten dereke maksudnya. Nggih. Nggih, jan. Ah, sehat nggih Mas? Alhamdulillah, Alhamdulillah. panjenengan sehat walafiat. Nggih. Nah, Wah, mau Pidep. king mriki jam pinten, Wong? dugi mriki jam 7 Mas kula. 7. 7. Nitih napa? Kok nitih ki sing dititih apa? Kok apa ya mokal aku kok nitih iki lho. Lah piye terus umume ora ya ngono, wong arepe tindakan kan ya panggah nitih to, nitih kendaraan ngono lho maksudku, nitih motor apa nitih Kok mobil. Aku kok nitih Mas. Lah,
kok Solo dipaket ke JNT. Walah. Diadai peti ae kok. Jan kaya ngusung kucing angguran. Layakno iku kok kene kok magrib kok paket ngono. Tak buka lho. Ao. Jan bocah kok imut. Alah nggih keten iki Mas. Nah niki adicarane napa Mas? Niki Maulid Nabi. Maulid Nabi. Niku ngertos mboten? Gak. Lah aku ora tau tane dagel nek gone mulutan Biasane kula nek mulutan anu samben. Lambene kleru wi Mas. Nyapa? Lek mulutan kuwi beda makna iku. Mulutan kuwi cangkeman artine. Oh, ya maulutan ngono lho nek. Nah, biasane ki akeh ngono kuwi wong mulutan, acara mulutan bae iki. Salah kaprah. Oh, salah kaprah. Nggih to. Sing bener niku maulutan. Maulutan ya. Kati acara maulutan menika. Ya kudu ngono kuwi. Kol-kol ae kudu jelas. Kudu cetha ya. Kudu cetha ndereke Yai. Gus ki encen rada beda. Rada rekoso sithik. Lha nyapa? Wong padha. Ya biasane iki trocoh iki los lha iki jan kaya angil. Ya ditrocoh-trocohne ya ora apa-apa. Niku anu Mas nggih maklum nembe mungkin sepisan iki kula ndagel ten maulutan. Nggih. Soale ten Solo menika kula gadah samben. Nggih napa? Dodol celengan. Tersekaten. Kok iso iki lho? Nggih. Lah jenengan mboten nate tidak Solo. Wis suwe aku ora ning Solo. Wong sampane nang kono ke piye? Iso dodol celengan. Aku sing didol. Lah iya maksudku ki kok engko nek dodol celengan ora ya sing ditawa bakule ngono lho. Nggih niki pinten. Kok ketoke kok apik sing bakul timbang celengane. Ngene capek ya. Nggih, waduh. Wah, enek sinden cilik neh. Waduh. Nek padha. Heeh ya. Ketoke kok sak pantaran. Ya gandeng raiku sing boros berarti ketok nek wah. Ini sak pantaran Mas. Pripun? Kan kancane keran. Oh niki. Lah niki Mbah Sinden iki kancane keran kula. Wong biyen nang adus nang kali ya bareng. Oh bareng. Wah, piye to? Nggih derek bika Mas. Bakune pinaringan ayam tentrem. Sehat selalu barokah. Nggih, amin. Nah, jenat dasare nggih nepati Hari Kamardikan ya, betul. Indonesia RI sing ke-81. Iya. Nggih, atur lelipur nggih Mas. Nggih. Oh jenengan yo kalih mboten piyambak to niki. Mboten. Beto gawan yo to. Gawan apa Mas? Yo gawan. Gawan to yo gawan apa? Lha apa gawan niku masane kaya slametan kaya berkatane gawan. Ya maksudnya rencang kanca. Nggih, kanca gawe. Sinten niki? Dek Legit. Sik ndi mau Mas Ipan mau wis teko Mas Ipan. Endi mau Mas Ipan mau? Yo. Mas Ipan iki nang ndi rajane iki? Iki mau bar jawel aku kok ngisor iki mau. Heeh. Oh, sik dandan paling Mas. Iya. Ketoke Mas Ipan ki ndere dagel kok jare. Oh ngono ya? Lah apa diunggahne pisane? Diunggahne. Salahe telat ya to. Nggih, diunggahne riyen. Nggih to. Yuk, Dek Legit yuk. Yuk, sepote. Sepote. Apa ki sepote? Apa? Rampat. Sepote njaluk reok. Heeh. Sik sore. Tah dedet ngono. Aku gak yakin karo pengedang iki. Lah iya. Mula aku mau taren ngono lho. Kok lah kok malah karo kene lho. Ya kok radakku. Yo serampat sik ora apa-apa. Tak tutu dak gong. Ya, serampat yo. Gampang wis kaya kae lho, Mas. Yuk. Moga dagelane pun. Benar Raden. Kita ngomongi dakku. Ayo Mas. Yo. Hatiku kayung slakamu
dasar ayu lencir kuning ora mokal atiku dadi kombe mesemo sakite aku istriku Wilujeng dalu, nduk legit. Cahayu. Cek. Wilujeng dalu. ae Nggih. Ayo kita Oh nggih. Wilujeng dalu. Jan. kok iki akhirat dalan dalan Nggih. Nduk ayu legit nggih. Asmane nggih. Nggih leres. Wi dalem saking pundi sampean? Dalemipun saking Sragen. Saking Sragen. Nggih, leres. Kelas pinten? Kelas 6 SD. Kelas 6 SD. Nggih leres. Nggih. Wah, kok yo pinter men golek duit ngono lho wesan iki. Nggih mboten ngertos. Lho kok mboten ngertos. Lah ngono ki terus nak tanggapan ngeten iki terus duwite diparingi sinten? Ibu. Lho, ibu Nggih leres. kok yo tegel men mbokmu. yo ora ngene iki hidup-hidupe yo membantu ekonomi keluarga. Jeng ora. Ya. Wilujeng dalu, Nduk. Nggih wilujeng dalu. Lah nek iki lagi XI sing ngapa? Ya. Iki jenenge sapa to Pak Dalang? Napa? Ki namine sinten? Ditangleti to jajal. Kowe pengen ngerti aku? Heeh. Aku sapa? Aku sing nunggu papan gene. Oh, ada menek wet kono nek. Menek wit modale kethek mau piye kok. Bisa. Naminipun sinten, Dik? Yo, yo. Agine Kakak. Namaku Undrup. Undlup. Undlup namine. Jajal tangkleti malih. Apa? Heeh. Apa? Apa? Kamu kelas berapa? Aku kelas kelas. Kalau aku kelas 6. Kelas pira ya aku ke? Kelas 5. Wih, dua tangannya dua, bukan 5. Oh iya, 5. Itu, nah ya 5. Ki ora penak ki. Drijine padha kabeh iki lho. Drijine jempol tok. Lah iya. Ora ketok ngene ngene. Itu kan ra ketok Mas Anjar. Ya apa kuwi nek ngene terus ngene iki terus. Maksudnya ngetok biji lho kok ya. Heeh, wis dalu ajan. Kelas berapa? Kelas 6. 6. Dirungokne apa ora to mau ki jane? Niku rada budek, Dek. Ora kok jan budak lagi. Oh, malah ikut tutupan rambute kuwi lho. Heeh. Heeh. Kene iki wis swara iki kesaring, Mas. Dadi aku ki umpama enek swara elek ngono kesaring. Oh, dadi apik terusan. Yo bosok malahan. Sapa sing ngomong apik wong kaya padha. Tak kira ki terus disaring terus dadi apik ngono. Yo dipikir dulu ngono ki biasane nek enek omongan dipikir dipenggali terus dilakoni. Apik eleke gumantung. Gumantung napa? Gumantung rasamu dhewe, gumantung rasamu dhewe. Bocah rek kudu ngeplekne aku. Cah. Ngepleke apa wader? Iya. Makane gaple ngepleke. Iko anu ngaturke napa dilegit. Heeh. Nggih. Paring Ngaturke lelipur. napa? Ya sembarang musing ya ora apa-apa. Nggih. Aku nonton. Mak entek pinten niku mau. Entek 19. Mubuh. Ya pikirku loro apa telu ngono tak kira ya panggah dhuwur bae ya gak aku.
Nggih, monggo paring lelipur. Nggih, niki bawa riyen nggih. Monggo. Iki adicarane wonten dusun pundi, Mas? Nembe sepeda. Desa Batembat. Batembat. Nggih. Kecamatan Pace. Nggih, Kabupaten Nganjuk. Nganjuk. Wah, Nganjuk kutha napa, Mas? Kutha Angin. Wah, nggih. Niki acarane acara napa, Mas? Acarane Maul. Ya. Kedah jelas ya, Dik. Nika acarane Maul. Nah, ngono ya. Aja mulutan, nek mulutan iki tegese gak oleh ngono ki, ndak Apa baik. mikir dadi ngene? Hah? Ya ben anu kan iki dipersani di streaming kan ndak elok, ndak etis. Lah ngapa emange? Ya saru, heeh. Ngono ta? Mula nek mulutan ki ndak oleh mergo atine Oh, Mula. ngono. Artine napa? Apa artine? alah bong. Kok mancing ngertasine aku ya. Ngaturke apa pelok Mas Lendro kagem Iki libur. kula salam riyen. Oke, monggo. Desa ngendi niki? Aduh, yo. Desa Batembat. Iki ya tunggal. Batembat nggih. Budek kok nyetrum to. Nggih, sugeng dalu warga desa Batembat. Bat. Dene suarane ning ngendi to? Yo. Iki gandeng sing nonton ki anu saking katahe. Dadi suarane iso aduh ngono. Paling ora 7 kilo saka kene sing nonton. Ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Aku ngelingi nang masjid. Hah? Tetep po. Tetep apa piye? Sanane tetep sili ae. Ya ora apa-apa. Ngene iki aku malah kelingan pas jaman ngaji. Pripun? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman. Wah, iya. Kuwi nak ning Solo ngono kuwi nak ning kene ora Ini ora enak enak. ya, Ora Mas? enak. Ayo ngaji ayo ngono. Ayo sudah ditunggu ya. Heeh. Monggo Dek lagi ngaturke napa Nggih. tetembangan. Megat roh. Wah. Megat roh. Iwak ta iki. Kok iwak? Ngomongnya lo tidak. Ya gak maksudnya tegese iki aku gumun. Sampeyan ngerti tegese megat roh. Napa niku? Ya tekok dalange to. Lah piye to? Lah iki ku tanya Lung ngerti sing nggak? nekoni kono kok malah tekon Kayak dalange iki panggah lho. rambut. Megat roh, megat iku tegese apa Mas? Megat. Nah, megat. Nggih, Dek, nggih. Haja kakak. Megat roh iki tegese pencabut nyawa ya Mas. Megat roh. Gatro, pelok barang. Pelok barang. Nggih. Menempi. Piye Mas? Piye? Menempi. Menempi. Basa aja nanti. Enggak. Sepinten Pak Kemene. Mose to? Ya wis tak menang ya. Lagi. Tahunan aja ngono kuwi ta. Menang. Kowe kena bangong, kene ki sumu kok. Lah kok mikir dekekne ning kono kuwi? Lah penak kok. Rada nyetrum-nyetrum piye. Boy rada nyedak glundang wae iki kok. Saka celengan. Lah bolongane ning ndi ya? Ya wi buri wi. Pun tak buntet. Balah, suwantene kok ya sae ngono iki. Terus resepe apa ngono? Lah ya, Cara resep unjukane napa sampeyan? Sepe ceker bawang mentah. Lho, kok iso? Sis. Piye wi? Urus Mas. Cek, kok umume iki ya, Dik. Nek swanten apik iki biasane
lupute kencur ya wedang jahe. Lha iki iso bawang brambang bareng nyapa. Ya iso ceker barang Ceker. ya. Sik tok presiden ki panganane ingkung mbok ya. Ya ceker bawang mentah. Oh, apa maksudnya diapake? Ya kuwi amarga mbokku sih sing ngidam gitu. Saya. Berarti sing nyepake ibu. Enggak, ibu depen jamane pas metengi aku toh. Lah ibu i anu nyidame ceker. Wah, mau kula bocah ra iso meneng. Ya ceker, masih tangane iso ulek-ulek ngono lho. iya. Arep delok piye? Ngene lho, Piye? kecek isih nek nu. Heeh. Oh alah, modele kok stand mic nek aku ngene iki. Stand mic-e keciliken. Ayo seneke iki ora usah komplain. Kasang ya, kasang ya. Kosong. Niki lho. Lho. Wah, kuwi ora peklek to. Kok iso lentur ya, Gon? Sudah biasa bolong. Jajal gonmu, Mas. Monggo jajal. Lah di sini mung sak jempol tok, Pak. Piye, Mas? Wah, berarti jempol sing ngisor kudune iso. Wah, iki tak obat kabeh iso, Mas. Wah, iki elastik. Wah, nanggur tandang iso mungser. Ora trimo tak kok ngiwonengen muser. Oh, si Briji kok sing ngisor. Nggih, nggih. Monggo lanjut, Duk. Marang dika engkang rina wengi dadi Aduh, teko nganjuk ngono ya pisan. Lah iki wis nganjuk kok. Ya, bulut. Nana. Prasajaton bisa Dan ditibake napa Cahyo? ditibakne. Heeh. Ditibakne apa ya? Sing penak apa ya? Lah aku penak-penak ae anggere ditibake lumahke penak aku. Bantu duwite. Tapi nggak tak tibake engko joget-joget ya. Ayo wis tak jogeti anggere tengendange. Ya. Anu iso sak jose. Tinggal katesan saged mboten? Monggo berarti malik 6. Malik 6, Mas. Malik 6. Iso apa ora, Dik? Iso. Dadi ati. Dadi ati nggih belok barang. Larase. Nggih nyuwun ajaripun nggih Mbak Sinden. Kale Mbok D niki kerja nyuwun sungkem, Maaf. Heeh, kalih Mbok Ndewur niku nggih. Niki Bode napa Pak D? An apa ya? Boh iki status tidak diketahui ya dalam tidak terdetek. Ya, hati-hati. Buka celok toh. Monggo buka celuk. Sing penak nggih Putra dulu. Lho, piye to Lah dek kenal karo Putra dulu. Lah ya kok iso kenal? Omku dhewe kok. Wo niku omeh sampeyan to. Kok mosok ommu? Heeh. Kok welek ngono to? Tanggah kedemben. Jan, walah bae. Salim riyen. Heeh, Salim. Dari Salim sangu. Pak Dalang. Ha iso, sisan. Salim. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Aduh. Kok ya ayu men ya? Domong ngene iki. Wedok kok. Oh wedok. Nggih. Wah, ngene iki tenan. Piye? 10 tahun kas ngentekne iki. Entekne apa, Mas? Ngentekne apa pangan ya? Jo. Dek yo ora nganggo mic iki lho. Iso ora apa-apa. Ya lanjut. Sing bocah kok, Mas. Jo. Sing kaya
Mati. Nah. Nek. Walah. Ngono Mikir iki. ki ora jelas. Walah. Wi Mas Girong telat. Ket mau mbok ora hae. Lah iya. Ketoke kok urung klebon. Urung klebon apa dileboni? Klebon panganan Lah, ngono lho. dileboni panganan. Wis telung piring iki. Walah. Dilajengke. Tuh teng ngendi niki? Katur tempat tempur rawuh sekalian. Wonten iki dalu punika kanthi acara mriki purwa kanthi dalan akbar balung. Pokok sami diangkat kepada semoga Kene iki. Sujud syukur ta iki. Wi ngopo kuwi? Lah yo mbuh. Hah? Mboten ngertos iki Jajal dalang. ditangleti. Dek. Dadi iki positif. Oke alusan iso dadi. Lah kena Lah nek sirep. menawa kelebun kok. Ya ora iki mau sirep pokoke. Sirep Dang tiket. nih. Lanjut nggih. Malah kayak saya. Ora usah dilanjut ben ngono terus ngantek kemeng. Ya lanjut. Lanjut nggih. Heeh. Anu ya Pak Dalang Pripun? ya iki karawitane. Penak. Enak oh. banget itu. Lho, kok ngono kuwi terus Lho kok piye? nggih. Kene iki yo capek. Sampai nek apa mung kari ngene tok kok. Ya gue paling seneng iki tok. Piye, Mas? Terus Gara-gara iki tenan. Sampeyan kok iso ngene iki, ha? Dik, sampeyan apa iso? Saged. Gak iso aku gak kayak kiwi ya. Oh, makasih. Yo. Aja gawe guyu sik ta. Nang nih sirup nih.
Lah iya. Bocah lek. Wis. Iki dagelan apa bagor? Ngandek ra rekoso. Dek wi lho, wi cara sampean cengki pengen iki lho. Jan kok kaya wong nggo kampli. Lah nggih lho. Kok iso kaya disomo ngono ki lho. Langsung diwit ngono. Kene wong unik kok. Heeh. Jagat renek loro yang ngomong aku. Nek ra unik ya ora payu. Lah iso ngidep-idep mangan anu aja. Ya jalan nah. Apa? Nang kok mau ke lho linggih mau. Ngongkon nih. Oh alah. Piye? Ngene. Cek lalu. Walah. Oh enak taline Mas asline iki. Ala kadir. Ala kadir. Kadir. Mas Jan asli iki kaya jelanane taline kalau yakin. Lah jare sak pantaran ngono. Oh pantaran ra apa-apa. Biyen atus bareng ayo. Adik mau mimik mboten. Ayo purun no. Niki Sik. pilih anten susune mboten. Ki lho milih akeh ki lho. Susune sapa to? Lah yo mbuh. Lah menawa enek sing dodol. Masa yo ora gumunku siji. Napa? Dikotangi apa ya? Tas cilik. Lah iya. Iso. Lho kok jajo gitu Mas. Piye to? Lah bocah samene iki kaya kotangan ngono. Ngono ki terus Apa ngono lho? apane? Sing dikotangi ngono to? Dalah kaya apa? Lambene isa. Kok lah ijo. Malah Gila repet dhewe iki. Baca blok ya. Yo. Nggih, monggo lanjut. Rena wangi hati-hati Memprasa harus Mamang putra alas Nggih, matur nuwun. Matur sembah nuwun, Nggih Dik. sami-sami Dek Alah pas Usluk. usluk lah. Kok usluk piye to? Nggih. Undlup. Oh undlup. Usluk. Undlup. Usluk kok usluk. Cas. Ya aku kan masih kecil aku ndak tahu. Oh, ndak aja nganti ngerti aja. Namanya Dek Undlup. Ja. Undlup ya apa ta? Hah? Undlup ya apa ta jane? Kok nang mburi tak duduhi. Kok tak WA karo ibumu ae. Nggih matur nuwun. Nggih. Sami-sami aja luar biasa. Nggih narak sik. Ya, Ayo. generasi penerus tenan Mas. Nah, nggih, Ini iki alhamdulillah. Seniman Nggih. siden contohnya ya ora cures. Nggih. Tapi tetep enak penerusnya. Laras. Nah, ora Kudu enek sing nguri-nguri nggih to. Betul, nguri-nguri ya ngurip-ngurip. Nggih, Otomatis niku. otomatis. Heeh. Nguri-nguri iki ya jatah awake dhewe ngene iki sing selaku Bener. seniman ya to. Nggih. Nek ngurip-ngurip ku ya sing sing nanggap. nanggap. Ngono nek sing nanggap wis urip kondi. Lha iya. Ngene bingung sesuk mangan apa. Nggih, Mas lajeng nggih. Ha nggih, lajeng nggih. Ya wi pantarane sampean ki ben gak ngantuk ki adike sik. Heeh. Sik. Sepoti no. Wah, spoti. Spoti apa ae manut sampean aku. Oh. Oh. Yo. Alon to dhisik. Ejal Mas, jagongi Mas. Matur, pun megek matur. Heeh. Sampeyan tang leti, heeh. Jere sak pantaran ngono mau. Jeneng sapa? Selo. Hah? Selo. Candi. Lha jare cak pantaran apa ya ngene iki ya pantaran. Oh, brebek miku. Ora, ya wis kono namane siapa? Selo. Selo sing dem. Selo. Kelas berapa? Kelas 3. Kelas 3.
SMP. SD. Yo ora mlele lho. Tulek tenan kok. Ora mlele kok. Aku yo takut. Kelas 3, kelas 3. Iya. Ya wis koyo pantaran tenan to kuwi. Iso, lah iso. Weh, ngene mek apa? Numpak motor. Motor. Oh iya, naik motor ya. Jangan apa-apa. Kamu kok tekokku rene mek apa ngono. Ora enek bahasa kene. Kowe rene nyapong ngono. Oh, nyapong. Mek opo ku ora enek. Ora enek. Oh, nggih. Ya wis ngono. Mas Dalang kae disapa. Nggih, Dik Selo. Heeh, ya atur panglipur, Dik. Heeh. Badhe nembang tawi nyanyi. Apa? bebas. Derek. Campur sari. Campur Langsung sari. boleh? Boleh. Boleh. Malah seneng kuwi Campur kok ya. sari oleh, campur aduk lah. Heeh. Ngaturin apa, Men? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Wis. Nggih. Masih niku ready kok punan. Ready. Nadane anggih. Wah. Waduh. Iso ngarani. Oh, iso Sampeyan kok ngarani. iso ngono ngarani? Ngono sak pira? Lah ae. Yo paling ora aki. Yo rohku W kece, Mas. Wis heeh. Lah iki tunggale aku. Apa? Ngerti kan B Heeh. ke F. Wis tunggale B keser ya lho. Bosok kabeh. Yes. Ya iya. Ya A. Yo A. A. Anjir. Apa to? Asik. Sami-sami wah jan. Kados ngenten iki ya bibit-bibit unggul. Heeh, Dik Selo terus Dik Legit ngene iki ya toh. Lagi. Bibit unggul. Generasi penerus. Generasi penerus. Ora mungkin kok seniman-seniman arep curus sih mboten, Mas. Nggih. Tetep bakale ngrembaka. Nggih. Nah, ya nggur bedane awake dhewe kudu ngikuti zaman. Laras. Zamane yes pomo klasik ya klasik, pomo dangdutan ora apa-apa. Betul. Semangat ya, Dik. Sing penting tetep nguri-nguri gitu. Betul sekali. Ya, Nggih, matur nuwun. Wah iki Mas Victor ki nek ora digathukne sing rada tuwa ki urang Oh, penak gitu. aku nek sing cilik-cilik ki ngesake ora iso tak garapin. Golek sing rada ekstrim, Mas. Heeh. Jajal sing di sing rada ekstrim sing di. Aku manut sampean. Oh, manut. Ya Mbak Ririn jumeneng ya Mbak Ririn. Oh. Yo sepoti co, Mbak Ririn co. Yo, sepati. Datang cerita dari sawah turun ke kali, dari
aku lho. Ini semayan. Mari ini tak cepet nih, tak setutke wayah entek biasanya cepet terus bar. Ora semayan. Wek aku apa mau hapus to, Pan? Omongane dewasa wis ngene iki aku gak tekan. Sing dicepetne iki apa? Biasane barang apa wae, Heeh. lek wis arep dipungkasi iki mesti biasane iki cepet terus bar lho, Mas. Ayo, ngerti ora? Mari yo cah cilik. Lah Wong sampean nak pantarane adik-adik. iya kene iki sik polos e. Polos. Polos bolone los maksudnya. Aku nggumun wengi iki, Mas. Pripun? Sik tak anu pinanggih Pak Dalang rumiyin. Monggo. Kaliyo, Jorno. Jojo. Lah mbok sia-sia ngono iki lho. Bocah cilik kaya ngono kementus to, Mas. Driji lho separo. Kok iso separo? Driji umume driji wis mene, paro iki Lah jentik kabeh. Ora jempol kabeh. saking lembu. Lah entrane nggo wakik barang kuwi lho, Mbak. Iya. Yo, Dron, ben ada wong. Miroan ngono kuwi. Miroan. Alah nglawe. Golek titik watu lho. Ngono terus ukurane piye ngono lho. Lah iya. Yo, Biasa sing iki yo ukuran pesen. biasa, nek kanggoku ngene iku gawedi maksudnya. Bolongane apa anune matane? Matamu iki. Matane akeh. Lah iya Aja iki. emosi to. Lah iya iki lho matane akeh. Iya. Lah iya, beh. Nggih, menika kula tak katuraken salam sugeng dalu katur Nggih. Mas Dalang. Nggih, wilujeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Mbak Limbung. Nggih. Mak Cange. Nggih. Allah. Allah. Saged panggih malih. Alhamdulillah Ping nggih. pinten panggih kalih panjenengan? Nembe Ping kalih? kalih. Nggih, alhamdulillah. Nggih, Sehat kalih. to Pak Dalang? Alhamdulillah Mbak Limbung sehat. semanten uga sehat. Nggih, sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah nggih. Muga-muga saged sambung malih nyambut Nggih. damel malih kali Mas Nggih. Dalang Akbar. Nggih, Yes. amin. Jan, muga-muga Mas Dalang Akbar nggih semakin puncara jaya. Nggih, Yes, amin. pokoknya sukses ngoten. Amin, Alhamdulillah. amin, Sampun nggih. gadah garwa dereng? Dereng. Kula dongaaken muga-muga cepet gadah garwa. Amin. Alhamdulillah. Menika pengrawit saking pundi Kang Mas Niki Dalang? karawitan saking Wahyu Kalingga Purnomo. Singkatan menapa? WKP. WKP, alhamdulillah. Menika sedaya pengrawit nom Nom, nggih. brondong. Brondong. Saged damel kletik-kletikan. Kok kletik-kletik? Lho, brondong Mas. Oh, nggih. Brondong iki biasane kena nggo kletik-kletikan. Nggih. Men lek WKP. WKP, Nggih. pengrawite tuwek titik bacok. Ah, yo nggih mboten. Ora, Ora wong piye? Yo tetep diuri-uri. Iya. Wong yo anane sing nom ya ana sing tuwa. Nah. Ana sing junior ya tetep ana sing Wong senior. ngono. Kula ya kudu didongake ya muga sehat iso nuntun kanca-kanca. Nah. Ngono, kok tanpa pateni saklar kok piye? Ora, maksudku ki ora kaya ngono. Aku ki tapi lek yo lek sing tua-tua yo seneng Mas tanggap sasmiteng. Tanggape sasmiteng contone. Contone aku ki meh kleru ya. Tak pikir ki meng nyelendro bae pelok dipleroki karo kok sing kok. Ting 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 apa kan? Anu, gambus. Gambus piye to? Gambang. Gambang. Lah yo akhirnya aku yo lurus meneh Lurus. alhamdulillah. Ya ngono kuwi. Nah, piye? Sing tuwa ki jan sing merenahke. Oh, mekaten ya, Pomo Mas. sing kleru ya tetep diarahno. Itu sami ugi panjenengan. Iji. Panggih kali kula ping pinten, Mas? Ping swidak rolas. rolas piye to sijine diguak. Oh iya. Jan bocah kok. Lho masa sampean lali Lah piye? ning guyangan Lho karo aku kok piye? Kaya karo sampean no. Gawe klambi apa? Sampean nganggo pink daster kira-kira suwek gini. Kok umpane minus men to, Mas. Kaya anu to blasone sampean ki mengko mbok abang-abang kenemenen lho, Mas. Apa ya? Iya. Lah aku mau bar nyolong pitik konangan tak apuki wong-wong. Lah warni Pak kuring ngono. Mas Victor. Nggih, Mbak. Panggih malih kali panjenengan. Nggih, Sampeyan Mbak. yo sehat to, Mas? Alhamdulillah pangestune jenengan. Alhamdulillah. Sampeyan mung teko omah jam pira, Mas? Teko make mau jam 3. Jam 3. 3 sore? Sore. Heeh. Teko kene mau ngisak. Nitih napa? Aku ki ra nitih. Lho, maksudnya ki kowe ki rene iki lho mentangkring numpak apa? Metakring ki po pitik. Maksudnya ki perjalananmu rene ki numpak apa, bayar apa ora kira-kira? Ya bayar pentung sing
sing nyopir to. Ayo, numpak apa bis to? Hah? Bis. Bis. Nah, numpak ngarep apa mburi? Anu ngisor dalan kayak dilindas das. Untung ra matek. Eh, Lho piye to? Lah kuwi ya cangkem-cangkemmu dhewe. lah ngono ya lo. Ah, Oh ya rasane nesu. Dadi dagelan iki aja kaya ngono. Gampang nesu engko kena ludira inggil piye? Apa lu direngget? Lu direngget ya? Ludira Inggris iki darah tinggi. Mosok dadi dagelan iki kuwi lho, sing semana berapiak senyum, selalu tertawa. Alah, Nesuan. alah, ora mungkin aku kena darah tinggi. Lah piye? Wonge rendah kok. Darah tinggi apa ya iso. Prayo darahe muncul. Kok iso ejan Iso ngomong. aku kok. Panggih teng mriki malih ya, Nggih. Mas. Menika acarane Maulutan. Maulutan. Alhamdulillah. Nggih. Abah sinten? Abah sinten? Apa lala? Engko lek seneng. Engko ora gajian piye terus sing mbayari awake dhewe sing maringi bebungah mengko ya Abah Sain. Ya apa? Kol-kolae iki kudu jelas. Apa? Abah Sain. Apa saat toh? Abah Sain. Engko lek diseneni nek piye? Piantune mriko sing kenceng jereng lurus kula ngono. Piantune bagus, duduk depan sendiri pakai sorban petak. Nah, berarti rada ngarek rene padha karo klambine ade lho Mas, biru navy. Oh. Menika Abah Sain. Monggo abah kawan. Lho lah monggo piye? Oh ya dalu. Awake dhewe iki kongkon ngrene iki menghibur warga mriki Mas. Nah, menika saderenge menghibur, kula meniki pengen ngaturaken sugeng dalu katur Abah Sain. Monggo. Bah, Abah Sain, assalamualaikum. Sopo to, Jin? Saean iso Saean. tekan Salman bareng sapa? Ngawur. Mas, aku duwe pantun. Nun, Spesial katur Abah. apa? Abah Saean. Jo. Ngombe degan. Dicampur sawo. Pojo enak. Lho, ngene aku enek kok. Kuwi ya mendem iki. Ora enak lho. Enak, Mas. Kowe gak percaya? Gak. Ayo saiki tuku. Ya yo. Nyambut guys. Nyambut guys. Ngombe degan, dicampur sawo. Abah Saean. Abah Saean kula dongaaken muga tansah panjang yuswa. Amin. Awakmu duwe pantun ora katur Abah Saean. 1,5 juta punjo 500 2 juta nek ra gawe pantun rugi. Duh Solo duh kene. Abah lho sing ngongkon. Sing ingkang ngengken iku Abah lho. Sapa rene tapuane sing Lho, ngomong? Abah lho wani karo Abah. Sapa sing ngomong? Lho. Lah sing sanjang wau Abah kok kono ora ngakoni terus piye karepmu? Sampean sing disanjangi akan ora? Kan nyampe Lho aku kene lho kon nggawa dhuwit 10.000 tok. Rene tak godhokne mie Mas Dal. Yo. Nggih, Mbak, siap. Kalau mine rong tek lho. Kebacut. Ayo dongake katur Abah. Mudar kak we dadak. Tuku degan wis. Wis tegan wis lho ya. Tuku sorban Sorban. suwek. Lho. Ngenyek cah iki ngenyek. Oh gak aku ki lho keblondrok tuku sorban suwek. Oh, terus dijolke karepe. Monggo. Ya ora ya tak go lemek. Iki sida apa ora to? Sido ya jajal dongake Abah. Tuku sorban. Apa ya? Nang Mekah kok akadoan, nang kene kok apa ya sing bakul ya? Nang paingan kono ndek regane 3.000 terus pas Lah sing ndi to? lah Bu, bakule mulih gak sida tuku sorban. Jan, selain kuwi Abah ki kepengin rusulahi sampean lho Mas. Aku mau wis di WA. Kamangka Abah menika ternyata lho ya. Ternyata niku pun gadah WA ku lho. Berarti gen Aku kok. WA-ne Abah dimasukne WA-ne jenengan. Betul. Kok ya sedeng. Gen kula niku WA-ne. Meh. Pondok iki pondok. Lah sing ngomong Maulid Nabi mbok sing sopan. Menika sing mirsani iki ya kene iki lho. termasuk Pikiranmu terlalu kotor. Kamu itu Victor loh. Kok aku dhewe to. Maksudnya WA-ne Abah. WA Abah dilebetaken WA aku.
Maksudnya nomor WA, HP. Cekap Sampeyan Mas. lagi WA. Cekap. Cekap. Mergo wis tak hapus sedaya dados nomere Abah saged mlebet nomor kula. Oh, no. Kok nek Nggih. sesak ya jembeng. Jembeng. Sesuai karo kahananmu ki Betul, mau heeh. Abah saya aja. Ayo. Nyune sampean iki diutus solah. Solah tuntak belang. Pengen roh solahmu ki men kaya apa kok bocah cendhek kaya ngene kaya Mbah. Mbak Tina Abeh kaya jajal Mbak Rin bocah cendhek kaya ngene sak meter kotor lho ya. Bayangno, cak meter kotor ki umpama diukur no paling mek piro ya ki cah? Alah sak pengadeg ra nek. Sak pengawe ra nek. Lah, ayo mbok cara ngono Mas ya Allah. Rambutmu pasangan kok tenan teng iki? Tenan. Kene ki ya keramas. Gak. Lho, piye to ki? Tak urut ndut. Jan aku celeng kok. Ya jojan. Nun sewu Pak Dalang. Nggih. Menika request saking Abah menika nyuwun caping gunung, tetep menika Mas Victor diutus solah Solah. dipun jembengaken. Oh, nggih. Aku sakmene jembeng kok martabak rumangsane. Jegleng. Ya turut ana Abah ki lho ben remet semen ki remen ngono lho Mas. Nggih. Aduh. Wis siap urung? Jos to. Lah jan. Wis masih panis to, beres. Lah iya, wis cah kuwi meng kondi to kok lagi teko Mas? Buyangan jare. Iya. Golek ceperan. Golek ceperan. Sak pinten adik-adik ganteng. Aku lek karo sing nom-nom ganteng-ganteng iki tak lus. Ya, Mbak Los. Pak Santiko ki jek 17 tahun men tak lus. Yo. Mbok guyu sithik to Mas. Wong ya padha karo aku padha irengi lho ya. Adike sesama sak komplot. Aku Wis duwe perong Pak Santiko? Oh gorong. Entenono rondoku ya Mas. Ya sih. Piye to? Kok iso ngenteni rondo? Lho aku iki dhisik nyancang Pak Santiko tak sawangka dodoan iki wonge pinter, ganteng, semat wis pokoke renek cacat tanpa rupa. Hei. Wah iya raupe piye wi? Ayo nyanyi. Roto. Nyanyi. Siap ya Mas? Nggih. Saben ngomong sak pira to Pak Santiko? Saben bengi nyawang ayo lo ayo ora ramuni yang letere ra gayuk ra cekto ra tekan gen separuh Oh anu sepurane. My bird rodok delay. apa kuwi Mas apa Sinyal. Sinyal Rodok ngelek berarti ya? Rodok ngelek. ya sik gurung Antene yo cendek kok jan ora apa-apa to. tapi lek antena cendek lek sinyale kuat ya pangat tekan gen lho Mas Rasa cerewet kono lho. oke yen memajang among karo jana ra krasa piyo bayu Mas Akbar, Piye Mas? tak dawak apa tak sawang-sawangi Oh. cen rodok. Rodok piye? Dol. Dol. Mula ora bener. Koplong. Sinara baut iku muser tok lho ora kenceng-kenceng. ya ora wong wis tak dandake kok Mbok las. Gonmu laset dare. Ya mergo kurang dawa. nggon aku wis tak lah nggonmu kurang dawa kuwi mang Jembet kedawan bingung kok lek ngaku wong ngene ya. saya tatahe guyu mesti karo bayangne hiling Ih, Mbak Denko gak respon belas jan jan tekan ndi meng kembang wae waton gono
Kaya ngenyak aku kok. Lekas madhep kula niku mboten respon, mboten sinyal blas. Oh, mboten enten sinyal e? Belas. Ning lek ngedep niki kok langsung sinyalmu kok utuh. Heran. Cospleng. Jangan-jangan Victor iku termasuk manusia Apa? landet. Seneng kamu. Apa aku ki kurang ayu dadi wong wedok? Datok. Apa aku Kaya ora kalah ayu. Ora kalah Aku ki yo gak trimo masih ngono. Aku yo wis ayu-ayu. Pipiku biasane rena abang-abang yo tak kaya abang-abang. Bibirku biasane rupane pucet elek wireng iki tak kaya ireng-ireng abang-abang. Abang-abang. Nggih bibir anu pon. Boyo, lagi kliwon nih. Bibirku mereke pon. Masa awakmu ki duwe bojo aku umpamane lho Mas ora trimo wong aku ki ya dipek manis ya manis. Manis. Heeh, Takoni. pek ayu ya lumayan sih. Lumayan ya disawang ya kena. Kesedotan. Ora ya maksudnya tegese iki sampean iki ya ayu wanita pada umumnya. Lah mamula ki lek karo aku ya sing rada semangat. Dadi Yo. jenglengmu aja nadep ngono nggrok. Ya, Madepe ning aku. Madepe ning sampean. Ngono. Oke. Siap ora? Madepe ning sampean to? Aku. Iso, wis to. Wis to, tak turuti. Ya kudu no, Dik. 1.200.000 sik. Karo dilatih diesel ngono mau. Ora ngestokke samane. Pacita sarwe Adep aku. Aja. Anggaran tok. Mesle. Jane iso apa ora? Jane iki gendah apa ora iso apa ora? Mengko sesuk tak periksane lho Mas iku. Lah jare madhep kowe. Tapi panggarakane belas sih. Oh, dinyali ning kene kok. Sing bermasalah ki aku kok pancen awakmu. Acan wong loro coba digedenge acan. Ora tok. Ora cedhuk. Ora cedhuk gak tegangane ora pas. Ora pas yo. Ora nyetrum wis konser bledwas. Aja kaya ngono. Abah nyune sampean jaran. Oh. Piye Mbak kon ngapa? Abah niku nyune Mas Victor dutus jaran. Ngreok. Enggak. Wah. Iki lho. Gowo dipun Mas. Iki lho. Jenenge sampane ditanggap Abah dodoko. Nah, iki didamel iki, Mas. Lah. Iki lho. Apik iki. Reoke ojo. Iki lho nyo, iki sik reoke ngenteni. Oh, genong. Nah, guys. Genongan sik. Merake keri, merake keri ya. Kela. Aji. Oh, yo enak. Yo disiapi. Oh, tak siapi nggih sing cilik-cilik ngono kuwi lho. Kula tak tukone sing cilik. Nggih. Grupe jenenge Singo Akbar Balowo. Yes. Nya Mas, ayo. Ki utusane Abah. Jadi cokot ta. Iso nyokot ora? Lah iki kok bayo. Taleni wae. Iso. Sik kok ganongan sik no umume. Iya. Ganongan Reoke sik. biasane metune keri. Keri. Ki gawe Satria Baja Hitam ora? Iya. Panas udan. Panas udan panas aleng-aleng. Japing gunung. Ayo Mas Victor. Pak arep guyu sih. Anake wong iku lho kuwi. Iso kikir
kikir ning kono. Mas. Mas. Ayo tak parake nggone Abah ya. Ini lah. Tabono topeng monyet ngono ki Pan. Asai. Asai. Mas Victor. Ature apa jenengan nek joget kenteng ngisor mriko lho. Obong lho dudu lambene kok ora ana bolongane kok. Ning mripat kok kobong mripate. Tak gendong. Tabono jaranan Pan tak gendonge abote kaya apa cah ki? Bang, kula sonteng mriku nggih. Aduh. Jajal tak gendonge Victor kaya apa? Jaluk apa? Heeh. Mike dugi mboten niku. Jan. Lah. Jan. Koyo Ya niki Mike niki. Delok terus wira-wiri ngono kae lho. Halo, Mas. Diutus kalipun Abah. Victor tak undang takon jaran dadi ganongan. Wis pokoke dipek-pek. Kamangka pek-pek. Kamangka Abah kersane remen. Betul. Menawa tahun ngarep ditimbalin neh. Amin. Anu tapi jo iki elek oh. Nggowo bareng. Enek neh, iki enek neh iki aku. Enek neh. Wah aku nggowo neh iki. Kok. Iki lu HP iki. Wah iki lho. Yo. Ayo iki lho. Piye? Mosok. Waduh. Walah. Thomas, Mas. Wis apik malah apik raimu malah entok. Apik wajah dhewe le. Oh, kethek. Rene lho. Ayo Mas, Victor.
perkaturan jaran dadi. Oh ya, dasare ya munyuk. Dasare ya munyuk senengane kacang. Munyuke asli teko. Asli iki. Sarimin pergi ke pasar. Ayo Sarimin pergi belanja. Ya. Mbok delen ndi no? Mambu no, guys. Sarimin pergi ke pasar. Oh, Sarimin pengen piye? Dadi kikir-kikir para ngados to? Gedang. Gedang, njaluk gedang. Oh, wis dadi. Wis. Anu sik Sarimin nyun gedang sik tak goleke sik. Endi gedange, Mas? Men, kene men. Men. Bismillah sik, men. Bismillah, men. Oh, lho pancen yo kethek. Lah yo. Nya, siap ya, nya, men. Alah. Ngombe ora? Ya, ngombe. Banyu putih ya. Pendangmu pan? Bismillahirrahmanirrahim. Sithik wae ya. Wis. Rasane kok kurang to. Enak ora jajal sih. Cek dadi ta lho, Win? Ora. Oh, nah joget nih. Ayo joget. Salto. Per. Ayo yo. Lo. 1 2 Golong tenanan, golongnya sing tenanan ngene lho. Sirahe kayak iso kur ngono. Yo, siap. 1 2
sakne lho, sakne. Dadi koyoke. Alah. Ora tekan iki. Koyoke nganu, dadi iki lek ra sing nambani balane dhewe kok lumah men. Lumah. Lah, sakne. Menungso kok koyo ngene. Diuntang-anting minum ya Le ya. Minum diudek ora? Njaluk sing legi? Ya. Rasane sih kurang legi ora? Kurang ya. Ya jajal. Kurang legi ora? Kurang iki legi iki. Angel tuh pengen bocah ngene iki. Waras. Kok urung waras koyoke? Ki apa jenenge? Jerene pengen waras tapi kok ora waras sampean ditimbali karo Pak Kaji, karo Abah. Jerene nyuwun apa ditangkleti? Nyuwune apa? Petung dhewe ketoke. Ke diweni apa kan? Waduh ketut ki. Waduh nyetrum wae repot ki. Wah. Aduh. Iki. Demit ra udeng duwe tak gawane. Jenenge sinten, Mbak? Aku Mbak Sarimi rasa ayam bawang. Sarimi. Sapa-sapa, Mbak? Mbak Sarimi Le. Rasa ayam bawang. Aku nek samar nek Sarimi isi batang ngono ah. Sampeyan ten mriki badhe napa? Delok pagelaran wayang apik banget. Acarane apa? Acara mereka maulutan. Tan sing duwe gawe sinten? Lambuh. Sinten masih gadah hajat mriko, Mas? Abah. Sinten? Basayan. Ketoke kok cedhek musala. Berarti aku termasuk demit sing Islam. Yo. Sampene demit sing alim. Alim Le. Kamangka bae Mbah Sarimi pengin ndongake ning musala Darussalam. Darussalam. Dongane apa? Dongane. Iki ora donga. Iki smackdown jenenge. Aku pengen dongake ning musala Darussalam Le. Dongane godhong salam. Di godhong salam ditandur ning pinggir sawah. Muga-muga musala Darussalam tansah barokah lan berkah. Amin. Amin. Apa neh? Wes, aku langsung hauk ombo ae, aku ngerti awakmu mengko oleh. Apa? Aku angen hauk ombo. Hei. Hauk ombo. Hauk ombo. Hawu. Apa? Jaluk. Oh alah jak lu. Sik kok sing malih to iki, Mbak. Iki sing mlebu sapa neh? Aku panggah Mbak Sarimi ning rodok pelo. Oh. Aku pengen sowan nang nggone Abah tenggene Abah Saean. Yo, sowan. Pengen nyuwun donga restu. Aku tabuhana tak tenggene Abah. Mbah. Aduh, golek tambahan kaya ngene iki. Iso. Jan. Dep. Bah, nuwun sewu, Bah. Kula nggadah pantun katur panjenengan. Napa? Hehehe. Abah Saean.
nandur wit sawit. Asik. Babah nyuwun dhuwit. Masa yo diparingi ya. Pun matur suwun. Matur suwun wis Nah, mari. Waras. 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 Menika nek wis waras. Aja Ya, sembah nuwun. dalah. Wonten malih Pak Bu monggo. Hei. Aku ki lho yo cetha nyetake awake dhewe diparingi bebungan yo Ora seneng. ning ngono. Lah piye? Sampeyan ngono ki saru jaluk-jaluk. Lah kudune Aku dumen ya. berang persen. Oh, berang persen. So, Nggih. Maturke matur suwun. Matur suwun muga-muga sak bibare ngawontenaken adicara. adicara mau Lutan. lutan. Hah? Muga-muga benjing desane menika Tambah rejo. tambah rejo, Makmur. makmur. Muga-muga masyarakatnya pinaringan sehat seger warasan. Injih. Rezekine kathah barokah. Amin. Sing sing diutang muga-muga lali. Amin. Wis padha ae ta awakmu. Heeh, utangku ya akeh kok jangan apa-apa. Wis bae bakune seger warasan. Amin. Tutuke? Tutuke. Nyanyi ning ngisor wae ya. Heeh, bablaske. Nada. Alah. Sak piro sik sak piro? Oh, uteke gogrok. Sak piro? Nadyan. Nadyan. Sak piro to? Nadyan. Tak wae ra apa. Nadyan wadon. Bener. Sarto. Bener. Sarata. Sak piro to jane? Lanang. Nang. Inomane banyu bening. Minumane banyu. Sower. Kopior siraku. Bening. Yo. Asai, ayo Mas Victor. Ayo yo. Ya ya yo. Ayo yo. Asai. Dek jenaka Jawa jarak kelingan anak biyen tak openi tengah saiki apa Saiki apa lali nek gunung tak jadoni sego jagung yen mandung tak silih capek gunung Gayeng ya Mas Victor Jan syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja dene nora hilang golek padha lorong apa Alhamdulillah menika Mas Victor sesuai permintaan request Nggih, saking Abah menika Sayan, Abah Sayan nggih. sampun dipinangkani. Pinangkani matur sembah nuwun Injih, Abah. matur nuwun Dan- mugi-mugi rezekinipun tambah kathah meluber Amin, sehat amin. panjang yuswa Sehat, amin. amin, Nggih, saiki awak dhewe balik rono. Balik, Mas. balik, Nggih. ayo. Sembah nuwun nggih Abah. Sembah nuwun, Balik Abah. menika mugi-mugi barokah berkah amin. Amin. Oke, amin. Yuk, Dek Legit ya. Jumeneng malih ya, Dek Legit ya. Dek Legit. Ngaturke sing regeng-regeng. Dek Legit.
Oh. Mik sarang yo, sarang ngalih Dik Selo yo. Berdua. Ayo. Ayo. Mike nika Mike. Ya, di Jepang Mike. Wah. Pripun? Mau duet sama Adi. Ya, boleh. Duet biar hebiat Adi ya namanya toh. siapa? Celo. Celo. Nggih. Heeh. Niki mangke meh ngantos goro-goro napa? Langsung mantuk. Oh, langsung mantuk. Sok mau ke Jakarta. Benjing. Nggih leres. Pentas malih. Nggih. Derek sinten? Apa? Pak Dalang Doer. Oh, Pak Dalang Duer. Nggih. Yo ngaturke napa lagu? Niki sing gayeng mawon nggih, Mas. Sing gayeng mawon, pun yah menten kok kudu gayeng ya ta. Puspito Bengkak Nolo ngantuk. bisa? Bisa. Puspito Nolo mawon. Puspito Nolo nggih, monggo. Ayo, Mas. Iya, matur suwun. Nggih, sami-sami. Tunggal malih?